nyapa? Nyapa goleki wong ngono kuwi? Sak turune metetek. Goleki wong nyapa? Nek nang kene duyak-kuyak ngene. Menurutmu iki lha apa iki? Lek ngono ki nyaman sayang jarene. Lek nyaman nih ngono kuwi. Seneng Iki delok kaya apa ngene iki? Delok kaya apa ngene iki? Kok walang kopo? Apa kaya iku apa jenenge kuwi? Lawa. Nek ngene iki kaya lawa. Masa kaya lawa. Ngalem masa mendina duwe kandang dhewe kok ora gelem turu ning gone kandange dhewe goleki wong ae. Delokan masa turune kaya ngono kuwi. Ada. Me, kowe iki saru kowe iki wedok lho, Me. Wong wedok turune ngono. Wedok kok turune ngono piye? Ngalem. Ora sida delok dangdut. Alah, ndelok dangdutan. Udan-udan kok ndelok dangdut bareng. Kok yo turu engko, turu engko. Wong kucing kok ngluwi-ngluwi anake wong. Manjane ra umum. Kae. Manjane ra umum. Ngluwi-ngluwi bayi. Lek turu mesti ndusel wong digawekne kandang dhewe barang wis di keramik barang.